Wis nasibe kudu koyo ngene. Duwe bojo kok ra tau ngepenake. Seneng mure ngomongane seneng. Wah, ketoke ana wong iku. Nang mendek. Aku kayak duwe. Aku gak duwe duit. Duitku karek 6.000 iki tak nggo tuku bensin kurang, Cak. Aku ya butuh duit iki. Tapi sik butuh piro? Butuhku 4.000, Cak. Piro? 4.000. Nggo tuku bensin ae. Nyo tak selaki dhisik. Tapi bar tuku bensin kudune balekno. Aku butuh duit soalnya. Cak, ternuwun yo. Yo, tapi kok bar tuku bensin balik rene neh yo. Matur nuwun yo, matur nuwun. Wo, preman bento. Dipalak malah kepalak, wo bento. Loh. Lah terus aku entuk apa? Wo, jan. Bodone wong sitok iki wae. Kita niki balik tak ingkel-ingkel kowe, Cung. Apa malah kepala.